kumpul. Yo, gayeng nih yo. Aduh, wong ayu nalikane sepisan ketemu enengangan kene gawang-gawang angel aleke. Ayo wong ayu ganti. Wisnu Laras. Beda suasana iki. Lah ya beda suasana iki. Yo.
tuku gedang, gedangnya bleguk, tuku gedang. Apa sliramu Ucing. ora krasa kangen bukan tanpa upama bisa turu tansah kelingan siramu wong Wisnu laras sak sak sak. tenangno men simen ndak dakir manut kowe sak lega atimu masyaallah yo nduk pina ndang nah Terima kasih masih banyak mangke wonten Mas Demak. Hayo yo Deka, Dek Selfie, Dek Vina, Dek Yanti, Dek Ririn, ya tak suwun jumeneng. Mas Sukar, ayo Mas Sukar. Bayaran. Mung sliramu kang dadi telang ing kalbu pindha ratna samudra pawelingku iya tansah eling nadyan rada rasaku tansah sumanding rina wengi wong kuleka panjroning atiku kasihmu kang renggali dadi usadane aku kang nandang bronto lila lolo caket breng sliramu tansah gandeng renteng kaya bojone dhewe asik Sinek sen luwang sakarit
Masih ada waktu sedikit. Abang biru lampune disco. Awak kuru mikir bojo loro. Bojo sing enom jaluk dising. Heeh. Bojo wong jaluk Civic Turbo. Sirahmu rabi turu. Andum tresno. Andum tresno. Uga andum waktu. Mikir butuhi. Mikir belanjane. Jur. Saiki bingung atine. Yo yo yo. Talong dino. Oleh rono. Talong dino bali neng kele. Sing sadino kanggo sapa? Sing sedina kanggo bojone kanca. Ya ya ya. Pripun masuk? Ayo kabeh do ngadeg kota rampung. Monggo Mas Yanto.
sepit motor rame-rame sak tengahnya dalan gede Jam-jam sing padha asesuran Kesrojek rombongane Joko ngebut tanpa duga ora emot ing bebaya ning saiki rojeng kudu diatasi ayo yen kebacut bisa agawe bebati asik Wisnu larasnya Duk Pina, awakmu dhewe Pina, undang rampung awakmu. Aku tak leren. Aku iki tukang tambal ban. Yo Duk Pina. Rezekine untung-untungan Nasib apik. Aku iki adek tukang tambal ban rezekine untung-untungan payah esok nasib apik duit kantongan oh ya apes wetengku krasa kroncong majedor jedor ana ben pecah wah iki mesti rezeki teko majedor jedor ben pecah maneh ati lega isih esuk rezekine tambah numpuk tambah numpuk tambah numpuk ati lega tambah numpuk asik tambah numpuk atiku rumangsa lakon Nduk Baryo Mitra lan kaki dosa setya ambung tansah So, dadi hey, hey. kurang luwih taun Mas Marno Pekatan lan semanten pahargyan ingkang menengku menjan Bapak Sukamto lumantar kula ing pareng daerah Kelampah mbok pilih kirang anuju dhateng Antika Ti Agung Maesama ing musana bila topik walidaya waridul walid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Retan